Datansane kejawi namung ki ora Bagong wantun mancat ponco niti minggah bali mardi kundumane akarya kagiat kang samya mulan. Kakang Nero Adina wis nyambut gawe sampeyan teng pundi? Oh, nun. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane minggari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten miwujud menungsa tok. Nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi. Lantel ora. Wah, jadis. Lah, tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya kakangmu. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinaringan ing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjuk nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nulung garing tatumpa pangestu Tamanana. Lha nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tamanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, Bagong. Tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep
marang pageblik ingkang tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula kok. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal.
Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapike. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales meneh. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang keke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa? Woi, blenal, panamane jajan sekedar wae. Wani arep blati ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho.
Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundhungke mrana wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok mancing ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendhe. Aku ngene mbayang Semar Badranaya aja kelakon dosa, Bagong. Nang endi papan neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti, kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok.
Kok ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Halah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Ha iya. Tak pernahke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Wi ladal. Lah terus sampean pun sago bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus, monggo Mbak Ayu. Ayo. Nggih, Pak.
Alon-alon niki jumlahe 9 nggih, Pak. Apa? Nek 9 niku dandang gula biasanya. Oh, aku iki Mbah Tukimin kok muni sinom. Ya wis paton diwaca ora apa-apa diteruske engko rek kanu di wis bebas wae diawur wae ora apa-apa wis. Nek songo ki dandang kula, nek sinom ki ora songo. Iya. Pira kuwi diitung sik. Diitung sik soalé Mbah Tukimin mbok menawa ya le nyerat kleru apa piye. Yo. Ya anugrah saking nek turah diwaca biasa wae. Yen kan diwening dintek-entekke. Ya. Nika cekap nggih Pak cakepane. Piye? Cekap. Cekap, bener berarti. Nggih. Tepku bait kedua ya mergo Mbah Tukimin ki lek ngripta ya ora ming sembarangan ning ya nganggo dipenggalih nganggo dipikir tenan ya ngono ya Mak dinggo penyemangat para warga muntuk bab destinasi wisata pintu langit dina iya ya kedap nggih Pak. Memahami. Iya, tutup paling. Oh, nggih. Waspra
Matur sembah nuwun. Podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan wujud temong peksi. Ya. Seneng dinggo happy dadine kemranyas nang awak. Iya. Tenan. Rasa digagas pokoke. Iya. Pokoke semangate tetep awakku anget. Ngono ku mesti engko anget dhewe awake. Iya. Ra ketang ana sing ilang. Heeh. Loh, nendi iki? Isi podang golek isi podang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo ya penak tenan awan ning omah wis ora
ing slirat ora bakal atiku kekiwalian yen si modal andudut hati keberatan ora mandek hatiku dan saya tak senanani sono dikat mulut golek sing tak sayang mubeng-mubeng piterangan ku goleki ora krasa iso awak nganti wengi hemat-hemat yen nganti liya kawan leang-leang tak sawang mejok neng lepang sampun. Nggih, matur nuwun Mbak Agnes. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Nanggono magawe gelarira wang-wang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing buri sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing buri dhewe sapa ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho Gong tak ajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku ya nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis.
Yen atos tenan. Sorry, matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangur ya, dasar para nyata Satya sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja, mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju melih lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampeyan adiku Gatotkaca durung nemanggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kene. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wadyabala menungso Dandang Mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae?
Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu datan prayitna nata pringgondani Prabu Anu Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyan ndak kira Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Sulamrata, Sulamrata? Imbang yen paca-paca. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kane.
Wong apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Ini melayu banter banget ya. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan karang kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nang gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu
Gareng meneh ndi gareng? Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, Pinokio. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balen-balen ono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora.
kejate ora dadi, kejate ora dadi, kejate ora dadi. Ah, Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggudha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Merga kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki di dadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan iki ndi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malegang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana.
Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pengestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah gelundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Tru aku tak makasih ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol. Menyango. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra. Bantreng wareng adikku. Kakang Narada, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten. Bantreng wareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho, Di. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi kala sawanipun ingkang raka sithik pangdalu-dalu. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekit sakno anggenjengan dika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nungguri ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabyan tulung ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh oronging para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang waru dayang pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng raka ing sithik pangudal-udal. Sampun maleta wujudipun tidak swantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka. Kakang Resi punapi?
Kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayiwangan. Kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayiwangan. Ah, cara iki. Menawi paduka Dimrawati Bathara Guru paring dawuh ing mekaten, ingkang raka nedya munjuk atur. Mugi pareng Mbah-Barono dhateng ngerayipun Manikmaya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika, estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa ta sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing, nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ngroko Gusti Pangdalu-dalu kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentering kados mekaten menika. Malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa ta sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di Kakang Narada Blokasuta nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang. Mula ingkang saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing ngawiyat menika kala wau Kakang Narada. Pandhita kang kirarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Kumarenggeng pirembaganipun para Jawata madyaning Bali Martya Kundha Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manikmaya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dadak sakuling mangke ala ing para Jawata ingkang samyang gantung seba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing kayiwangan. Datan sanes kejawi mungkin ora Bagong wantun mancak ponco niti minggah Bali Martya Kundha Manik akarya kagiat kang samya mulat. Kepanggih menapa ta ingkang dados darunanipun dene kayiwangan sumuk kados mekaten. Dalam mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mita pujang karo ingkang minggah wonten ing kayiwangan monggo kanthi badan wadak. Monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Aduh. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha rarja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang kaliman tabut nebina ing laduna dumawahing tawang tuwang pukulun linepana ing tulak manuk kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaine gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho.
Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nyuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Non, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nendi? Lho, biasane guru ki rak mulang nendi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rada. Nggih ning bocah niki sembrana. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rada ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika
supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipunmrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel ngoten mawon terus bapak weling kalih kula matur karo bapak Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi ketratase ora Pak wong iki ra ana rong pilihan diwenehke apa ora ha nek ora piye nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa sakarmu arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu ngoten niku mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru winih niku ajeng diparingke napa mboten nek mboten kula ajeng nesu teng mriku Kakang Rododos pundi monggo Bagong nek nesu edan wisan hasan semagaken monggo dos pundi saenipun monggo Bu Kulun lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to terus pundi Bu Kulun napa dipun paringaken napa mboten nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak ngono aku ana apa-apa Pak aku sing tanggung jawab Semar ngendika ngoten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa kula kula ajeng maringaken napa mboten nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh kula mboten wedi Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipunirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani pripun niku maksude ora nayogyani pripun sampean ora maringake iya cetane kaya mengkono yen to winih pelemper tangga jiwulan winih jambu dipunirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong ing jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho Bu Kulun. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora ta ya. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipunirmala. Bagong iso nek kono nesu teng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Ming winih lho Bu Kulun ming rong winih mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho Bu Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya leganing atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk.
Njur ngopo namung perkara jambu diponewala Prapertaga Jiwa jalo ning jono ora digawe yo karepe piye aku tak takon. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dene. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana omong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Bu Ulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Prapertaga Jiwa karo Jambu dipunirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan
ya pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo ulun kula dherekaken. Ring kanikara saketer kene donga nengkung ler wowo sing pene panca Obato keng ayam mono merak manguwo keng pagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan Panakrami. Inggih, Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Kresna, bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna ndak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Seman miwah atmajanipun boten seba wonten Praja Ngamarta. Mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging imanipun ingga sepriki sampun tanganipun tigang candra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah pemanggi Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, nuwun sewu. Menapa Yayi mboten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti apa to ingkang dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta? Pukulun boten kanthi kanyono-nyono Paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Puntadewa Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya, Arjuna Luntampa. Menapa to darunanipun dene Paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap Paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene Paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa kula wonten timbalan ing ngadhawuh aja kaduk ati kajeron penampa yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng Paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwlon Jambu dipunirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih. Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo.
Nyata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru iki sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakaremu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Ruben Toro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ayo aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isi-isi anjat terus. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu sing wujud winih. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus.
Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibane kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethukke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka, iya Semar. Ndara Werkudara, ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho, Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhani ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dedi Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene, tandangi. Wah, kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar.
Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala Rubagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Balik pangan munyo. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Pelempertangga Jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Wo! Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh yaene iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung langsung di karo mbokne di ngono kae. Tak terus. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambudipun Nirmala Pelempertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut iki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambudipun Nirmala, winih Pelempertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dewarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to, Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih.
Yo, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sakarang kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah rejo, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.